Budane aku lu amuk lu amane mau aku lek sabun wae. Arep patus wae. Dasmu iki. Oh ya iki nek bengi aku dineke dido ya. Piye? Namake dasmu iki lho. Nek pengen lucu kok dasmu. Apa Cen? Oh iya. Lah lucu dasmu. Pengen mroe tatine lho. Iki lho, buri kok ora ono awur-awure belas kene iki kok lek alus temen lho. Bar potongan bos. Oh ngono. Biasa lek kan ngadep rono ben penontonane ora. Bar potongan. Kok kaya ndas apa ngono ya? Kaya ndas apa? Tiku rasa senang hatiku nyanding bisa tangga bareng ngerti nyanding bisa dadi tangga bersandar bisa menjadi obat. Obat apa? Loh, nyanding ini kan bersandar. Aduh, kok waton iki padake omah piye? Ora, Kok waton lendean? kaya tugu. Tugu ngebruki kowe kuwi. Wis lali mring-mring sampean ruk mau liwat ngaran ora? Bukan rumah makan kae. Liwat sing ana anu. Ana sing buta gupala ngene kae. Terus? Ayo kuwi persis. Elah, Aku karo Tatin rawani ngono kuwi kowe wani. Kok kono kempit kowe. Sepurane ya, Bos. Pengen tak kempet dadi tape. Lah aku gelem ning aja kempit kono ta, Bos. Lah ngendi? Ya liyane tangan no. Maksud lah Ya Mas iki kempit ki. kempet endi? Lho, sikil ngempet ini ya iso kok. Reng. Kae muni kempit dadi tape. Soalnya kene wis mengandung cokak kae. Iya. Berarti kelekmu mambu cokak. Ora mambu iki ana apa jenenge kae? Apa? Sing ana ragine. Dadi nek telo dikempit dadi tape, nek iki gareng tak kempit dadi Apa? Dadi kendar. sekarang. Ora apa-apa kempitan ngan cecek. Ngedot Ya, oh jangkune nak. Mangga. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggolek ising saya. Obeng mikir anggenku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning apang kagian jangan tak rindik saka katungan sarawing ote dheweke kalih bensa agawe pikiranku selera tiran tak sawang tambah manis ibu bunga yang kakon nyanding sirane harap bakalatiku kekiwang liyan yen si modang andetut ati kepranan atiku sana saya terjera tak serana